Qala rabbi israhli sadri yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Hadratul kiram wa ta'ala ingkang pundi wekdal menika kula saha panjenengan sami taksih dipun paringi kesehatan jasmani ugi rohani saha hormati wekdal santan menika sambutan barokah. Bapak sareng muji syukur dumateng sedalem Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi kula lan panjenengan sedaya ing wadang sonten kok saged makempal menika. Kalau paringi tanah ini panjang kalau ibahkan. Nah, cuma yang pertama status tanah ini kedah wajib. Artinya status tanah itu kalau memang hibah, ini kedah diresmikan dulu. Ini baru nanti kami bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wa la quwata illa billahil alil azim amma ba'du. Dumateng Abdul Ghafur saking Dewan Kroyora sakertawu ngriki ingkang kula mulyakaken lan ugi dumateng para bapak, para sederek, para ibu, amugi Allah tansah paring ridho lan saged gampang gangsar sedaya urusan saking dewan sepanten ugi saged berjalan kanthi sae lan tujuan saking warga khususipun saking desa Sumber Bening Pedukan Baru Banjarjo khususipun saking RT 29 ingkang sampun terlaksana mila saking menika harapanipun amugi Allah tansah paring ridho dumateng kula panjenengan sedaya. Nah, mila saking menika kaping kalipun kanthi kula panjenengan nyuwun dhateng Allah tantunipun ingkang kaping kalih. Baik kita ya kan.